Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Revano Abdul Ramadan tekan sekolah SMA Kemala Bayangkari 3 Porong. Kula tekan kelas kali welas sedasa absen 3 sedasa. Nggih. Dina iki kula kate interview tugas basa Jawa, temane niki interview tahu tek. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine pian sinten, Pak? Bapak Rimun. Bapak Rimun nggih. Nggih. Niki pian milih dodol tahu tek niki napa, Pak? Kenapa, Pak? Ya cocok yang jualan tahu tek ini Mas. Asline yo sembarang iso jualan tapi cocok kare tahu tek ini. Tahu tek niki. Pian modal awal dodolan niki Awal yo rombong, sebenarnya rombong Mas. Gerobak kita. nggih, mulai teko awal niki. Gerobak sampai yo gerobak ketok. Nggih. Nggih, gerobak itu maksudnya gerobak LPG segala macam sing ditumbas pertama kali Sampai 2 juta. 2 juta. PE kayak modal sekarang nih. Jualan nih. Sekitar 400-an. 400-an niku setiap hari nggih. Iya. Oh, 400 setiap hari nggih. Niki pean mulai dodolan niki tahun pinten nggih, Pak? Tahun 2091. 1921. Iya, 19 ya. Iya, 1921. Oh, nggih. Wis berarti wis 24 tahun nggih. Ya lebih. 21 Sekali. Nggih 24 tahun. Nggih, 24 tahun pean. Niki pean bahan baku tahu tek niki napa mawon, Pak? Bahan baku yang dibutuhno pas jualan Pak. Nggih, kan jualan. Pasti mboten sing rahasia lho nggih. Mboten. Maksudnya pas jualan nih di pasar anu ya, Pak. Nggih, tahun-tahun nggih. Ya bahan pas ngedoli kita mulai blonjo maksudnya ngono. Mulai belanja niku. Ya banyak Mas, yo pertama ya tahu, beras, ya kacang, ya petis, ya lombok, ya bawang putih. Oh, berarti kan kayak lontong ini ku gawe dhewe. Nah, lontong bikin sendiri. Oh, nggih. Dewi lontong. Terus niki bumbune iku tumbas napa gawe dhewe? Bikin sendiri. Bikin sendiri. Oh, nggih. Niki bumbune niki tekan warisan apa pen dhewe? Warisan. Oh, warisan nggih. Niku warisan tekan sinten, Pak? Ya yang apa ya? Maksudnya keluarga misalnya. Keluarga besar niku. Ya keluarga. Oh, nggih. Jualan ya pertama ya keluarga. Ya mertua ya jualan, pertama di sini jual tahu tek. Oh, terus saudara, adik. Berarti keluargane pen niku akeh-akeh niku Tahu tek banyak. Oh, nggih. Mbah bareng ada tapi sudah meninggal. Oh, nggih. Niki pen tahu tek, dodolan tahu tek niki keliling nopo manggrok, Pak? Ya pertama dari rumah tuh ya keliling dari juga nggak keliling jalan sampai teko nggone jualan itu ya dari sini jualan Pak. Kalau di sini apa maksudnya itu kalau untukku ya dilayani di sini. Oh, nggih. Niku tekan jam pinten, Pak? Pen dodolan niku. Pulange Mboten. Sadean. mulai Nggih, mulai setengah 5 sore. Nggih, sampai jam pinten? Sekitar ya jam 12, ada ya setengah 1. Setengah setunggal. Nggih. Kan iki kan menawi bae bahan-bahan mundhak niki carane pen ngatur niku kados pundi, Pak? Kalau jualannya ya dikurangi, porsinya dikurangi ngono Mas. Porsine dikurangi, mboten regane dimundak. Enggak berani. Oh, nggih. Niki secara harga niki pen pinten, Pak, ngedoli, Pak? Sekarang Nggih. sekarang tahu biasa 12.000. Sekarang 12.000 dulu nih, pinten? Pertama jualan. Nggih.
Pertama Oh, jualan mboten maksudnya saderinge. harganya 10.000. 10.000 nggih. Baru sekarang udah 12.000. Oh, nggih gagaran niku. Nggih paham. Biasanya cuma 10.000. Nggih. Niku pen pas pertama kali jualan niku kedalan niku pintenan? Pertama jualan Nggih, 350. Rp350 nggih. Satu porsi ini. Oh, nggih. Enggak, telur itu seket, Mbak. Iya. Mau tahu sego goreng itu gaji 400.000 sih. Nggih, murah. Rupiah. Nggih, murah nggih. Murah. Ya iya piye. Nggih, pan sadurunge mundhak niku. Niki Pak, kan pas Covid niki, menawi Covid niki dampake temateng panjenengan niku kados pundi, Pak? Ya sudah. Ya caranya ya rada sepi lah jarang jualan. Mboten sampai berhenti niku. Enggak sampai berhenti ya tetap jualan. Oh, nggih. Niku napa? Enten penurunan Nah, iya ada penurunan ada. Niku gede napa mboten? Enggak sampai. Ya Oh. enggak terlalu lah jarang. Soalnya enten pelanggan sing Heeh. nggih loyal niku nggih teko awal. Niki perkembangan mantun Covid niku kados pundi, Pak? Sekarang alhamdulillah ya. Alhamdulillah 100%. Kayak Ya, sadurunge 100% ya ada peningkatan lah. Oh, peningkatan. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak. Nggih niki entek iki. Sini. Kalangan siapa dorong? Oh, nggih lah. Kalau di depan bekalan ini cara mengurus supaya enak bebas sebagai nikel. Nah, Nggih niki pencing tumbas niki kalangan sapa mawon, Pak? Maksudnya kalangan koyo. Ya masyarakat yang sekarang itu masyarakat. Orang umum dah tahu semuanya. Masyarakat umum lah yang bersih banyak. Oh, nggih. Niki enten akeh pelanggan sing loyal, Pak. Maksudnya loyal. Bahasa Inggris itu. Langganan. Ya ada. Ya zaman sing ngono kadang saya beli ya ngono sampai 3 hari beli terus tahu ya pernah ya kan. Ya kadang ya ono sing sowe gak tuku ya. Nggih. Balik maneh. Enten pelanggan sing tetep maksudnya wis Menurun. toko cilik sampean kan wis dodolan suwe niku. Toko cilik sampai gede niku tumbas terus enten. Ono. Ya orang tuane saya menurun sampai anake. Oh, nggih enten. Ono. Teko wong tuane terus anake niku Orang berarti. tuane ya ada sudah meninggal. Ada. Oh, Sekarang nggih. Berarti lumayan akeh langganan ya niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak. Niki Bukan tahu kayak apa. Oh, nggih. Nggih. Nggih, mboten ana bolos sampun kedewi. Nggih. Pen iki mboten tau prei, Pak. Ya ada capek iki pasti ada. Wong manusia mesti ada capeke ngono nek pegel. Oh, nggih. Kadang-kadang ana acara pulang di Lamongan acara apa, manten ya pulang. Boten pen jadwal niku kok Enggak ada ono jadwal prei. Tiap malam Jumat prei enggak ada. Oh, berarti BE kok Enggak ada Mboten. larangan itu enggak ada. berarti libur pas Ya capek kadang ada kegiatan. nggih. Nggih. Ada keluarga, ada apa, ada mantenan ta di rumah Lamongan pulang. Niki pen tahu kok pindah-pindah enggak? Maksudnya Kos-kosan. Mboten, maksudnya jualan nih. Oh, enggak. Mek tetep niku tok wis. Enggak Niku tok. pernah. Ya pernah tak masih jejaka bakso, jualan bakso. Oh, nggih pen jualan bakso tahun pinten, Pak? Ya sekitar 84 itu Mas. Lulus SD lho. Enggak sekolah cuma SD tok. Nggih, niku 84 niku Sekitar jualan bakso, iya jualan bakso di desa kono gak ada sini. Tahu jualan sembarang tetapi ikut orang. Kok soto, kok saus goreng, capce, kayak mie.
nate tapi ikut orang. Kan terus dodolan dhewe niki. Ini nggak belajar, nggak sama sekali nggak belajar. Nggak sama Berat. belajar, langsung diajak sama adik bojoku. Ya langsung jualan mana. Nggak tahu asli ini. Oh, berarti awal-awal main iku kambek orang dodolan iki. Heeh. Iya. Nggak pernah belajar tahu deh apa sih kan nggak tahu asli ini nggak tahu. Nggih, nggih, nggih. Biasanya tahu ya kok soto kok bakso tahu urut kabeh. Asli urut kabeh. Goreng urut-urusan. Masakan urut kabeh bisa kabeh. Nggih, Pen. Balik ke pertanyaan niku. Sing sing kedua niku. Niku pen milih dodol tahu teh kan pen wis tau dodolan sing liyane. Napa pen dipindah ke tahu teh niku? Cocoknya karo iku. Cocok karo tahu tek mana. Ya iku cuma belajar-belajar tok. Oh, belajar tok. Ikut orang loh, Mas. Tapi cocok karo hitungannya koyo tahu tek enggak belajar saya. Oh, nggih, Langsung nggih. diajak sama adik bojoku mau. Sini. Pertama ya di Surabaya. Ikut orang itu. Oh, pertama kali kan kerja di Enggak Surabaya. langsung tahu tek mau. Oh, nggih. Matur nuwun, Pak nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak atas wekdal ingkang pehan sampun panjenengan paringaken nggih. Padha-padha. Nggih, sepurane bek ngrepot. Sami-sami. Nggih, matur nuwun, Pak. Heeh. Nggih, apa meneh? Penutup, Pak. Nggih, ngonten mawon wawancara ing dinten niki matur nuwun Pak sinten jenenge? Pak Imun. Pak Rimun. Nggih, matur nuwun Pak Rimun sampun kersa nyawisake wekdal kangge wawancara kali kula. Makaten wawancara ing dinten niki nyuwun pangapunten menawi wonten tembung utawa lampang ingkang kurang trep. Nggih, matur sepurane nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.